Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Dumateng sutresna budaya langkung-langkung pepunden seni ingkang kinurmatan. Saha dewan juri ingkang minulya. Rikalenggahan menika wus sumadya paguyuban kesenian Krida Utama. Kepareng ngayahi beksa kanthi babar carita paperangan Damar Wulan Soho Minak Jingga. Jalaran saking panguwaos ing Majapahit Ratu Kecana Wungu ingkang Sulistyo ing Warni. Salebeting paperangan Raden Damar Wulan Soho Prabu Minak Jingga ingkang pasuryanipun awon anggegilani ananging sekti Mahamboro. Samyo adu aji joyo kawijayan tosing balung muleting kulit. Antawisipun glis mugel ing cinarito Damar Wulan ingkang unggul ing ayudo. Sang Ratu Kecana Wungu kasengsem ing manahipun dumateng Damar Wulan saingga sami daup pinanganten. Jumeneng nalidro ing Majapahit ingkang kapasraken Dian Damar Wulan ingkang jejuluk Prabu Mertawijaya. Cekap semanten ingkang dados atur kawula sugeng amriksani. Nuwun nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Iya. Turi ponteng ditantor neng pinggir sumur. Turi ponteng ditantor neng pinggir sumur. Jeleret di banyak emblong kekembang kembang ange opong. Bokirong, bokirong, bokirong kembang opong. Kembang kembang melati, kembang melati di ronce ronce. Kembang melati di ronce ronce, sing kini setengah mati, sing kong norapi ye piye. Bokirong, bokirong, bokirong kembang i opo. Mentu kipate
Yeah.